Welcome to Creator News mempersembahkan. Om, Oi, nyamak ya? nyamak. Ya. Mana rumah sih? Oh, iya ini nyamak. Mana Enggak, ya. Aku jan ora enak. Enggak. Man jatah berapa ya? Hah? Jatah ya? Duwe. Aku niki kok jaring deh aku. Lah, kabar. Kabar. Iya, Ayo, yo. wes. Wes. Juga tadi. Ayo piye ya duit ya garing jengking. Mas kemana wah pra ya? Mas. Mas. Buka. Mas. Pas nasa sepat di mana? Apa lo kuwi Mas? Ngomong begini. Iya. Iki lho, Ora Iya. musuh ya. Iya lho. Tembak-tembakan lho. Ini dua. Kuwi Mas. Apa beli. Musuh ya. Iya Mas, ini dua. Iya. Aki. Ada yang Mas. Cepat. Aja seru iki, angel iki. Fokus iki aja seru. Tak sekuat oi. Wah, mau aku tugas yo. Corona ya semprot ya. Antiseptik. Angkat ya. Penting. Itu bakmi karo wis terus ya. Jadi memang emak sini kayak bocah ini. Jadi basmi. Udahlah. Corona ini. Ketarane bocah akeh ini kene. Nyanyi. Wes iku sum corona kok dirumpel iki piye iki? Ora oleh iki. Pak, basmi sik. Ganti kowe. Obat apa iki, Pak? Anti corona iki. Lah jajal semprotan dikil lho. Wes dimulai orang mulai. Ayo. Anti corona. Ayo. Apa iki? Anti corona. Iki malah nyapu balik. Mulai. Wes, anak. Rodak sowong semprot itu. Rino, sing tukang nyemprot corona wis ora enek. Ayo mati ulan rusuh sore. Ya, Mama. Endi, Bre? Am kidul ngene anu, gemak, Mbak. Nyapa no? Dolan kirati wong. Anu aku njaluk HP. HP piye? Sing enek mainane kok gimbot ngene lho, Mbak. Apa? HP. HP sing piye lho? Doe sing karo gembot enek mainane ngono kae lho. Ora duwe duit aku beli. Nah, Itu ngene iki blas mbakku ngene. Tenan lho, ora duwe ora duwe emang ngarepku tau. iki kapan aku kok Bayaran. Iki blas mbakku yakin lho. Gede duit ning bank jubu lho, ge apa amplop ning Kono kono. amplop ben oke kalau oke kan ya kena ke. Pangan tikus yang kuning bank. Aman. Wis tau. Wah. ah tai yo. Bocah piye ya, Mang? Paling nyatus gara-gara kena anu iki, penyakitnya gemak iki. Wah, nyatu jaluk dilabrak bocah iki. Anjing ini.
Peh, bocah lah diadep. Awak nih, rasa kan weh. Peh, bocah kok modal wae. Sapa sing arep putuku mang racune mang? Racune opo? Mani tewas kowe. Geli-geli gue. Mana iki mana? Ora, Mbak. Ya apa? Ya apa aku? Pisan Ora, Mbak. Ora, goblok. Ya kene. Pisan Salari kene. Akalmu. Bener. Weh. Oh, enak. Bedil kok nyandungi semene. Wah, iki limanan iki lek bedil bae dadi gawe iki pliater neko-neko iki rada singgah nih. Gawe iki. Tuh. Iki mah dengan tani sego kakasane jerene sanesu. Tak kontol iki. Hah? Gila ning kamar, paling iki ning kamar. Le. Ya, di bocah. Weh, ora metu tak pistol lho, Le. Betul ora? Wes bocah. Aduh, angan iki. Tau apa iki? Dede. Cuk, jancuk arek gendene ning kene. Rek. Wah, nganti bocah kok. Katanya kayak menghilang tanpa jejak, Pak. Gak mau lu, Mas aku. Nyas bocah ya. Weh. Aku lihat ketiga ini. Nanti beli. Anu, minta rono aku arep. Minta ali tingane lho. Ora, ngereke wedhus aku. Yo, hari to. Yo, bali iki. Ora Roki beli. Kok emang rono getali? Bah, bocah iki dak aku dhisik. Iya. Beli istighfar beli.